malah panganan. Panganan iki kok iso. Wis ketemu to sing diaturke Mas Rudi, pelatih senam, instruktur fitness. Pelatih Ya iki. Pelatih senam. Iya. Lho. Nyapa? Mboten. Modele guyune ngono. Wonge cantik, dasar lencir kuning, dedeke mandorangkung, bangke ane nawon ndas. Nawon kemit, nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. Macan luwe. Kaya Bar mangan kok Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omah nek. Nyapa? Mboten kok. Pelatih fitness aku Mas. Nggih. Pelatih fitness teng pundi, Bude? Teng gym. Hehehe. nang ngendi-ngendi dek. Iso budhe iki lho. Kowe iki ora paham to, nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi ning diae celukane ses. Iki nek idumu. Ses iso Paham ora? anu ses ngapunten nggih. Pelatih senam nggih. Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane umpama ngelu ngoten iki nggih. Ya dinil-nil. Nil kayak mau dilep ngono mau. Iki apa yen duwe kala cakra. Enggak, iki ora didilat nek Krisnia. Kan iki digecek. Dadi pemain nil ditungkak. Tok. Nil kowe lara Wah, biasa. lah kok Jajal kok piye? Jare mau. Jajal kok piye lara sirah kok kowe? Lah aku nek pas Mau lho. hernia ya game over no. Nil. Ongko. Jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh, Mas Pri. Lho lek nyau. Itu loh, Mas Komet. kok iso. Pri. Ini Mas Pri. Mas pria. Ya. Pria, maksudnya juga Nek iki omong pria. sing Mas apik. pria, seorang pria loh, Mas Komet. Tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna, Mas Komet. Lho, panggah wong lanang ki menang milih. Nyapa nek sing dan api-api sing mok dukno kok Lho, nyapa ngenyek. ora apa-apa. Loh, malah. ngenyek meneh. Boten. Ngenyek. Boten tak pijiti ya, tak pijiti ya. Tahu ketemu nyenyek terus. Syukur. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik, akhirnya paham malu toh, harga diri bisa jatuh. Komet Aku mbok eling apa? ayo eling kowe kudu eling. Lah aku mau Kowe lali. ki lho lahir ki lho metu Metu saka kok ngendi? guwa lawa anu guwa Lah garbang aku apa roh? Lho, lah ya peryo kome wong wedok. Lah aku apa yo njaluk? Lho, lah kok kamu ya metu brojol dhewe? Lho brojol dhewe piye kene yo ora pesen ora apa kok. sangang sasi 10 dina seorang ibu mengandung nglairne. Meteng ngene. Toh, Oh, sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho, telu ora enek. Lah nek wong meteng ngono bolak-balik iso. Kene aku wis. Lha ya ta sayang. Dem selalu ngenyek deh, merendahkan kowe. Ora merendahkan iki Eling realitas. to, Met. Ini itu eranya 2026 loh, Met. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Karena apa? Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. rung ana kupingmu. R.A. Kartini, wong wedok. Dewi Sartika, wong wedok. Cut Nyakden, wong wedok. Dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok, Lah Mas. nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Dalan tol. Ayo. Kuwi dalane wong lanang ta kuwi? Dalane wong lanang, Pak. Ini nak wedok ora iso liwat kono. Jalan wong lanang jalan apa? Jalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Jalan tol mancepe ning mancepe ning bumi. ndi? Bumi kuwi wong enek wedok. bumi, piye? Bumi uga enek pakmi. Nyapa tolmu dincepne bumi. Apa iso, he? Apa iso? He? Apa iso, he? Kok gawe graji lho. Plak-plek kek. Lah ora nek Lah salahe bumimu gelem dincepi tolku. Lho. salah Iki. normal ya. Ha. Lah Ayo. pancen wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita secantik Rukun, ini. rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyapung ngono. Loh, nyapa? Ngenyek Ora neh. Cantik ora? Cantik. Aku cantik ora? Cantik. Tenan? Iya, Nyapa kok modele kok mlengos-mlengos ngene? Wong langsinge kaya ngene lho. Aku nak ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan, nak kamu kan ada ya ra. Apa tantangan? Kuwi njajal anu, Lebih sulit lah. njajal Met. Ya.
upama anu nembango duet karo iki apa karo Mbak Krisni. Apa isa kowe merayu apa isa? Kowe ben ora menghina terus. Lilih sekali tempo ngalembono. Rogon atine iki lho rogon. Rayunan ngono lho. Tak rogoh aku ditapuk Lha iya no kaya Tegese ki ngrogoh supaya iki kelilih. Luluh atine. sing dirogoh ki rasane. Sing aku aku panggah iso nyanyi lah iki. apa? Lho, ngenyek. Nyek. Iso. Nyek sampean iso. Ayo Mas, C Mas C. Weh, C, mlayune nanti C iki. wok. Masaku. Cek mlayune ning apa? Mana kakimu? Tangan. Tangan ngasane ngene iki apik kok. Angitku wis umum ngono. C tak pira. Sering andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu di pinggir kali ku tahu malah kene terima. Hei, lagu romantis nyapa nang kali. Lah piye to lagune ngono? Lah lagumu ngono kok ya. Salah Anu lagu iki kaya aku lho, cene sak pira macene tadi. saya sak mono mau. Nima. Tadi Mas. Kesayangan. Ngono, Met. Kaya ngene rasane ati iki. Ayo. Ganggu kowe. Nyalai aku. Aku pas nyanyi aku srarararat ngono. Ora, Pak. Nek pas nyanyi mesra-mesra, lah kok wis kok kaduan kowe mrene srarararat. Ora aku. Ngece sampean ngece. Ngece kowe. Mesti kowe iki. Ora ngono. Ngece. Oh masalah oh aja ngono ta aja ngono blangkon wis enak. Nek wong mesra-mesra lah kok srarararat ngono. Kepuhi wingit bahaya. Nyapa. Kok iso? Aja ngomong. Apa? Sinden ngene sing malih nuk mburi. Apa? Endi? Nyenyek. Iki apa to? Ora. Iki lho. Monggo Dek. Ora cetha. Nembang. Coba kowe genti Wis ora njajal. sanggup Sapa ora kok kowe? Apa? Lah aku pas nyanyi, Mbak. Rarararat ngono kok. Ganggu kowe iki ganggu ya. Wale. Met. Oh, Met. Sing mau untir ki ndasmu aja blangkone. Kudune ngono. Ayo coba, Ndang. Yo. Tahun terne ya. Sebelah lagu. Langsung nyanyi ya? Iya no. Nang lho, Pak. Aja melu lho, engko melok. Asaku. Dalah ora ono Terus asirku wong yo kene Suluk ya bebas ngumbangi ya. kumbangan kok jenenge. Lah aku tau ya limbukan karo dalang sapa nang kae. Nyanyi ki buek dhek kuwi ketutupan kuwi yo. Limbukan. Lah yo kuwi yo hiburan kok. Apa? Apa kuwi? Arek aku to. Ya disiarne ta. You. Ki innalillahi. Dongane aku mati. Iya ta, tak wah rasane kok. Aku lho sing meger-meger kaya ngene. Mbok demetak kok kerasa ya. Ditapuk kok iso. Ditapuk. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Rusak lho. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. umbar-umbarnya plak-plak ya. Sampean ki lho. Aja kok sampean dalangi sisan. Lho, maksudnya kan piye? Kan piye? Temu piye? Nantang-nantang bareng ditenani. Engko pinara, Pak? Gua arep mlayu. Tembangnya apa? Tembangnya apa? Pun sing nikasaken nek kula napa-napa sakit. Apa? Manut sampean lintang asmara? Ken kare niki mikir kula damel kita tawar nggih. Heh? Lah tinggi apa? Mikire ora suwi, sedih lho. Nggih apa kok kita tawar? Masamu kancane masur Apa? Dibantu satu lagi boleh?
Ya ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Iso no, iki nek gak dibantu kok iso. Wong ngono. Ngenyek terus. Ngenyek kowe. Ajine kowe senengane gandengan ngenyek kowe. senengane. Sing di? Bantuane sing di? Sirotil pat momen. Mega. Yo Kang ngateko Kang. Diitung siji ngantek Iki berarti. Iki. Yo lagi lho. Intan apa Mega? Yo, Mega. Sindi. Iki. Wo Intan. Ngono Intan apa Mega? Entar. Yo. Jumeneng kok Intan ke? Intan. Diitung 0 4 5 6 7 8 tang. Cendol. Iso ngono ya, Pak ya? Lho iso. Sampean iki. Iso. Ji loro telu papat lima enem pitu wolu. Tang. Cendol sampean. Paisa kowe. Budaya ki ngene iki. Paisa. Ji loro telu papat lima enem pitu wolu. Tang. Hei, nanti tang. Udah ngopi ya? Odo ngopi piye? Maksudmu piye? Alah rombongane kono ya pangkat nyalahi aku. Rumah saku. Selamat malam. Kuwe. Lama tak jumpa. Dan kecewa. Jenengan sinten? Kecewa. Iki cah loro Jenengan ki. sinten? Aku Robi. Kok nemplek. Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Lho kan kene karo kene lah, kene karo ngene lho. Wo gandengan. Oh, njaluk karo aku. Mok reken trek gandengan kuwi. Pasar. Sinden ki mok reken trek. Ayo. Kok ngenyek-nyenyek aku saiki golek kuwi. Apa milo. Wong lanang koyo ngono lho sampean. Lah nyapa akeh pilihan. Brengosmu le putih wisan. Brengosmu putih. tuwek. Gak apa-apa timbang kono. Ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi ngose. Rumah saku. Anggura kae. Ya wis, komet karo Intan. Krisnia kali Mas Yuda. Ora piye? apa-apa. Kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki. Iki kesiku karo dewa. Iku nek wis genep 17 taun, Ya. badar sejatine wujud. Lah, berarti ramale. Kuwi Lah, kok badhe iso? Lah iki wis 17 ri. Oh, dewane lali berarti. Kliwat. Timbone kelalen ngono rumah saku kaya Nyanyi ya, putri Dik? apa? Tembang Nyanyi apa, apa? Mas? Apa? Apa? Ketresnan sejati. Seperti cinta kita berdua. Oh. Alah, awake ya iso ya saiki. Oh ya sayangku. Ket Anu sepurane ya pengenane VC tak pateni. embe ae. Lah, alah. HP ku le rusak. Oh, iki kemoncosen. Ora wingi tok lho dhek VC nganti tekan saiki dolan to mripate kan VC. VC mripate. VC video cal. Oh, sing dipateni ora HP-ne ta? Mboten. Mripate ta? Matane niku lho sing VC niku. Mas aku. Tembangin apa niku mau? Bersama Cakra Budaya ada Oke. Ketresnan sejati. Oke, Dan oke. Os.